Tak keder-keder masuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama kami Maggie Duto Channel. Tak keder-keder masuk. Kita kali ini mau ngapain? Ngerah pete. Ngerah pete? Jangan pete mbek kates engko baki tempe kaiti ngono. Oh ngono ae. Oke. Wis nembung mau bola. Nembung ya. Mau nembung olah. Kayak bola pete nih. Sepil nih. Kau sing mana Mas Aga? Ayo ayo. Pas bate apa? Ya bunga bater. Asik, pintar. Ini teman-teman. Aku yang sendiri tanpa cinta. Dong, Jess. Aku opo lah sing ora iso lho, Ndi to? Bismillahirrahmanirrahim. Ayo ndur kae. Bukae to. Yo. Iki punji? Ya no. Tandane dilepas. Lu tak dundung, Des. Lu tak dundung. Des. Des. Gini loh kayak sisar kayak cak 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 dundung. Des. Yo. Kayaknya dia ancak nih sesar yo. Oke, kalau sesar delok, Dijak collab engko. iya. Yo, nunu kita. Bismillahirrahmanirrahim. Mbah pete. Mbah arah yo golek oh. Yo. Bismillahirrahmanirrahim. Ibu Enggak. Yo. Kayak bola wise dan ngono lho. Inter. Omongnya. Apa sing ra iso aku ki? Wah. Lek mana kok kono lho bola. Wah. Inter weh. Lu tak itu. Yes. Wes to, Pak Tua. Sudah tua. Lebih carane lebih. Wah, tangan codot to yo. Pancodot itu kali. Untung mesti. Roh Mas yo. Coba sangka delok Bang Sangka. Di tangan nganu to wenane. Masa? Tenan kok. Codot modele. Ha iki codote ning dhuwur kuwi. Ndang. Dokno. Yo. Alah, jeko set tapi kamu dimangan enggak? Ora. Disekno. Locing arepe. Dibeli bete ta yo. Lek beli resep piye nek kono ngono iki? Kayak wong tuku. Kemana no? Lah ya to. Kayak ngono ya. Gawane sepi lah. Cepet gawa. Tangane cepet. Piye ta iki? Kita piye? Ayo, cepat. Udan lagi. Coba. Udan. Paraga. Kramoto. Tak, cepet-cepet tak. Untuk ketiai? Hah? Untuk ketiai? Masa? Heeh. Pas ndi? Isar foto apa? Tenan to? Heeh. Akeh gede. Suwe. Suwe. Pas luar tenan kok koclok kowe. Lah, kok. Soalnya tiba apa? Delok to. Wah, kira bola. Ora ada bosok-bosok ya. Ora bosok-bosok iki pangan codot untung konangan Iki bola. Iki masa codot doyan pete? doyan. Dudu codot ning dhuwur iki, Duk. Lah, Kita muda ta sore masak. kena digune yo. Heeh. Jal mentes ora deloke. Bola iki lho. Kok pikiran kalau sing duwe. Ndi? Kan nek kulon nge. Ae to kok idul. Dek iki lho be petene tak arahne lho Isan. Ya. Nganu be bosok-bosok be. Lho bola. Untung konangan ya. Dipangan codot kok.
Tak gorono. Ada ana, Bek. Ndak bosak-bosak. Kita mudak to, enggak? Betul. Betul. Ya. Ya, Bek. Ya, kayak gini. Besok ya. Karep mantah aku. Kancamu kuah bedek ban tidak entah. Doyan aku, Bek. Eh? Enak entah ini. Yuk ke atas boleh ya? Juku ah. Ah, sik toh. Tak juk atas sik. Juga apa? Atas. Bang, Bapak. Huh. Piye to? Bapak mantap. Iki sampean-sampean doyan ra bolong ngene iki entah ngene iki. Kaya mas-mas ini. Bah luar tenan metune ra gede. Ayo buka to. Jika kukul paling wingi. Muek to. Ora kene rek kukule lho to. Demak tros ngono kok kaget aku. Langsung pas wae. Yo. Lak sore. Montas ngonten Pandowo 5 bola langsung lanjut Megidita Channel. Di bola. Pete ini, Pak Pete apa? Sing ijo apa, Pak? Enak ijo kok. Jak Juli ah. Kita sudah ibu bola iki. Ijo Pak enak bola dimasak. Benane njajal masak ijo. Ngene iki sing urung nyadem ini Pak enak. Mantul. Iki campuri pete tadi. Mantap pisan. Petene mancodot bola. Alam. Masuk liam, Dang. Masuk liam sore. Ke sini lagi. Bola lagi diuncak isik bola. Tak isik lihat. Sip. Kata sih sama-sama iki, ya dik nane. Kayak bungin kono kae. Dibaturi kali Mas Apit Bilauya. Tas tangi ya, saya luru tok. Oke. Baturi Pak Pakati. Pakati. Apa tadi? Baim. Bah, Wah ini. Kita klaim pene. Kayak mongko anu ini kono santune bolong. Iki pendekare tekong jai pete. Ini diceki bola. Jane diparut blotong lho. Kayak mie. Iki kayak gede-gede. Ya ora gede to maksudnya ya. Kumak kunis ya seger. Oh, wedhus ya kaya. Iya ora gede banget. Dahar Pak Tim nggih. Dahar Pak. Iki dahar. Nggih. Nggih. Iki ular itu. Betul. Betul umur. Ular piye? Betul iki ngene. Wah, iki sesuk nguyuh napa tenan. Inu wak ngono. Mas kameramen wani mangan perang kok. Ini ra bos. ani. Nek petene mbok. Enak ini. Iki entah enak apa bos. Jangan apa Badrit. Ya aku seneng ini dilalap. Nek kira Mas Aga mambu ora. Enak iki Mas ya iki. Ora, apa bos mambu ora. Malah jajal kowe no. Nah dong. Ate. Mamam dong. Jajal mamam enak iki. Jajal Enak. Iki enak. bakar. Hah? Dibakar enak. Goreng kok bakar. Iki iki. You understand? Ya bolang. Kok iso kowe mek titik ngono ya?
Ora kalau bensin gombel. Lah gembel ora mungkin ada bisa mangan. Udah pikir apa ya cidal. Gitu. Cidal. Gede-gede bola iki. Ora gede-gede mas iki ya. Enak-enak. Nih. Wis wae. Ya enak ulere lho. Ora apa-apa. Ulere. Gue cacingnya. Ceklan. In, deket sama lo. Rian Pak Di. Rian mateng-mateng Pak Di. Oh. Ini sinanam sinten Pak Dinen. Petene kok. Mbak Lan. Nak di. Lan. Medun ra iso Mas Yayan. Apa? Pak Lan kadung menek medun ra iso. Mbak enggak sama nek. Tahu. Enggak sama nek. Eh, Enggak sama nek. iso munggar ayo medun. Apa ki? Jone dia anak buah. Nah, Apalan iso-iso. Iso yo. So. Jenenge yo kompo. Gaul. Malah wet nom sampean balani yo. Kayak ora tau dinesu wong e. Masih ra bener. Di Pak, Pak Ten dulu Pak Ten. Pil-pil. Gitu. Iya, salat. Dewa. Uga nah jero kene biayaan Campur apa itu? kae Bung. bung Ini bola lagi. banyak sekali Injak-injak isi. terus digoreng sik bola iki ben mulake ben penak kita digoreng tahu ini nah pengapian iki lho pengapiane iki biasa Udane miring, Bos. mari bos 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 apa ayo disepil bos santri bareng bos wis menit bos Ara. katanya bareng bos dia bos Di kata saya. Oh iki. Kata. terus coba ya Petene bolong. ini wangi rupanya rada ngene pas ya jadi gening kayak iso ya tah es wes sama itu wes kakean kok oh ini belum ya ini kameramannya juga HP sampai nyembong dewi iso Ini. Ora iso banget. Kameramen cukup aneh, kameramen ya. Itulah. Istimewa buat. Tenang bolo, iki anune istimewa ini loh. Komone kon rewang no pinter ya ramlah komone wong wedok ya. Tuh, itu mana masih mau? Iki mana? Tuh, ipis. Kon tipis mau. Kena di nganu pura yo. Balik. Nyebet ora, nyebet lambe ora iki. Tuh, ipis. Abehnya ya.
kok munggah-munggah dhewe ngono. Pon. Bolong kayaknya resek-resek barang ya. Wis, pokoke ndang mat. Oh iya ndang mat maksud iki ndang sesok. Iya, Dok. Iya. Oh, malan ya. Kayak zaman dhisik ini kayak kenen batik ya malan ya. Wes. Sumuk lah. Sumuk bola. Pirang kilo wi? Pirang gram? Tak gram ora enak. Melok tak geder-geder dilo cek kalunge ya mededine. Aja. Bokne engko dicopet wong kae lho engko. Engko dicopet kok. Iki to. Wong kae barangnya nyop. Alah. Kayak kecopet. Bokne. Sian ya, Bos. Oke. Alhamdulillah. Dapat kok. Apa tak aku sing ngurai. Oh, sing nyopet. Piye? pengen kan kono. Aku 2 kilo makan. Alah. Kaya dek kancane. Le ora. Allah ora apa iki lek turu sama nggih anu enggak. Heeh. Nanti Lenone. lenone nek turu. Ketur biasane ndakku ya. Oh, ayo grek lenone iki kok. Kayak kon ngirisi tipis kok tuwi pisi banget bentak. Wis kon ngirisi tiris tipis banget to Panan. Ndelokan kuwi. Ora nyempet lambe wingo. Kaya Mak seret wingo. tuwit yo. Wis kintenan yo. Ya. Tambah wis ora sampai di titik ta wis. Wis. Nang. Tos. Wah. Dulu yo wi. Hah? Dulu wi. Dulu situ ya kun pakai ham. Weh, lagi. Dulu lagi. Lah. Becek kok. Enak ya lek mateng. Untuk makane. Ibu kasih adi sepil bola. Panas. Bote sanggah iku ya. Ora to. Anu nak menembane bareng iki kajelek ya. Wah. Apa wis gutang-gantung. Ana mau melek. Wah. Mas ora ada gosong bas iki tinggi. Heeh. Jangan dari nom. Nyapa ke mau? Pokoke mau. Ki nganu kalau gublak bluk ya. Digoreng tok iki ngono iki. Apa nih iki? Iki. Oh dicampurnya digoreng ya. Lebar iki kok dicampur jangan rawi. Hah? Campur jangan ra? Yo ora ono sing iki. Loh, lagi apa? Sambel engko jaluk niku sambel anu. Sambel? Oh, sambel tempe. Terus jangan sing ndi iki? Jangan kae, jangan kate jangan bung terus diweki anu kuwi. Oke. Heeh. Wah, mantap terus. Alat tak gede iki. Piye wi? Iki bola. Iki sambel tempe no. Iki sambel tempe. Oh, sambel. Oke. Pokoknya berenarna iki. Kayak tahu lah digoreng sik gawe iki. Hah? Iki. Nyapa goreng? Enggak ceplos-ceplos nunggu. Wih. Iki campuran jangan salah ya. Wah, delok niku mau mantep lah. Oke. Yes. Iki tok ae wis sego enak. Mending no kuwi tok ae. Wis rasane tak jangan-janganan. Kanune bala mau pepaya muda hijau. Ini iki engko yo nggih teman-teman. Iki kanca mangan iki. Wah, tenan. Sip. Wah, wis masuk iki kan. Iku wis lagi wis gas, tapi wae iki titik. Ning pop. Wah, bumbune. Wah, mantap. Ini akeh golek. Ngono ya. Perkatesan.
Panisan. Ini tambah isi. Oke, ya belah. Iya no. Mengko. Wah. Piye ke? Wis tak urene kok. Enggak. Apa nih? Iya no, bumbu apa-apa mau bumbu yugo masih kurang tak. Nah. Masuk ini mau. Wes. Lagi. Yo, iki arene wong pung wis empuk. Ki. Memang supil wae lek pung ya. Wah, meneng iki. Ayo tak sane-sane. Anu kok kayak ini santene kayak kono ya. Betul kayak kental ae, Bos. Oh. Wah, dengan komplek lah ya. Komplek pal. Kok santene kene iki jadi. Oke, udah aja. Ora apa-apa. Iki ae Bos kok santene. Ibek masuk ibek iki kurang. Apa wi? Wong santen menita. Makanan menita lebek ya. Sasa. Iki disponsori oleh Sasa bolo. Santan kelapa. Ya lha pokoknya pas campurane dilan Bos kok. Iki kuwi pas gimana petene bolo sambele. Sambel tak we pete mau. Mending pokoknya. Sambel tempe ala Mas Angga. Tempe diweki betul. Petene Mas dumba terus digoreng mau bolo. Wes lho. Dan tunggal iki. Coba benak ini. Enak. Bisa loh. Bisa. Baca kameramen lah. Kameramen kemarin enggak doyan. Ini dimasukkan bolo. Prank iki. Prank anakan. Abi kami anune iki. Kita habis kan. Iki boleh nambah ya. Hah? Engko abi lak basi ngono. Santene pisan yo. Oh, santen pisan. Tutup, tutup. Pas pecah ngono lah anu mau. Hah? Anune. Santene? Oh. Iya bi. Pakai banyu lah. Weh. Dikale sing ngepret ngono kae. Umplok to kan bae. Iya to piye iki pecah wis kecut no iku. Mosok sekutut. Iya no. Mosok Ngengkel. Sasai. Beh. diklani kok apa Dut? Pecah besane takono bol-boloe lho ora percaya. Diklani Sasa. Sponsori. Ora Dut. Oke. Wes. Tuwa tok. Wisan cemplungne nang pete anu. Muko. Wong ngenteni umep ngono. Wis delok anu mesem. Wes. Kabeh sak kampung mangan, Bang. Wah. Wah, sambel enak. Terus lauk enak, barang-barang enak ya, Pak. Mampir. Kurang jadimu kuah ya. Hah? Kuahnya kurang jadi. Ora, enggak. Hah? Ora. Saya bisa nih bola. Ibu Pak Kaji mek anu ya, kece ya bisa emah ya. Oke. Mateng nih. Wis. Oke, kentas. Weduk jeneng. Langsung goreng ngarep kono ya. Lop. Itu akeh apa apa. Lop. Minum kan. Masa ki wong telu kurang ramene. Wis. Tak tas iki. Wah. Kene bisa nek aku kuwi. Cek tempene. Wis tuku ngendarake ajange ono ae. Anyar berlan. Bola. Mending to. Meduk ta masakane gedel-gedel. Ning ngarepan, mame ning ngarepan bola iki.
karo Pak Lan barang iki Pak Lan. Abah. Panasin. Begini. Nah, sini. Bisa nih ya. Ya. Kita ben nasi kono wis nganu, nasine sing akeh. Tapi yo jangan yo anu barang-barangnya. Iki nek petene sambele. Di pangane ya kok wis mak ngomong. Mana sosokan? Mana Bapak? Mana? Mana? Nggak sami-sami. Labiu. Mami. Ya raja tiga kayak kalau ngiki mending ya. Oh, apa kuwi? Pak. Wis, nang kelo. Kayak kene kok. Idene sapa iki, Mam? Ini Pak Lan, gini Pak Lan. Ngaji cibluk ya Pak Lan iki. Terus pasar apa? Iki sing iki ora enek apa wi? Ora enek sing jipuk-jipuk niki. Los. Jipuk-jipuk dhewe iki. Mas kameramen. Kok ya Mas kameramen? Heeh. Mau ilak jikole piringnya. Tuh. Yo. Loh, Kuwi lho nyapon. lah ya. Najan kaya adewe tenanan iki rabi wong wedok ora kon golek dhuwit ade semasak maduke ya. Apa ya Pak Lan? Ae maduke Pak Lan. Pas lha wong pinter kayak gini masak. Dus main dudung. Ayo Pak Lan. Dilop nih Pak Lan. Apaan? Enggak ada Allah punya Nabi mereka nawakin aja benar. Amin. Nah, Pak Lan masa guru monong. Alan. Ketoke Pak Lan marek iki mau. Kok diet tuh, tahunnya. Sambele. Syarat sudah ngomongin konten. Alah. Kuwi engko pengen nyembuh engko enggak ana Rahim. Tahunnya Pak Lan. Mantap lah. Keco Mas. Keco nang mboten. Alah gak. Keconen, keco 10. Keco. Eco. Keco Pak Lan. Wis liwat keco iki. Kita akhirnya bolong-bolong tak milih. Sama kameramen juga luwe. Terus kayak melu-melu kene ya, Mas kameramen. Yo. Akhiri ya. Oke. Pun bola. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pas hote Tak geder-geder masuk. tegang.